Jalan raya. Masa kula nggih mboten wonten niku mboten wonten. Jalan raya biasa ya. Lah nggih. Aduh. Nek kula semerap kuburan niku kula kon mlayu riyen. Lah ya. Oke, ini sing asli wong kene gak anu. Lagi. Aduh. Iki treke kesasar nang sanding sawahku, masih sanding kuburan. Rumangsane jalan raya. Jane njaluk dungane Gus Bahak iki lho wae. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.